Kita kandhani ya. Aku iki karo Kiai Kanjeng wis ke 26 negara dan kota besar seluruh dunia. Wis nang ndi wae, ning ora tau ning ndi wae ana polisi iso bareng-bareng rakyate nganti jam 1 bengi melu nembang, melu nyanyi. Ora ana. Ning Indonesia. Apalagi Pak Bambang ini bisa dengan sabar dan santun, legowo, ikut sampai jam 1 malam. Nyuwun sewu niki, wah jan. Beliau dari Katolik, Romo. Oke, Romo, alhamdulillah, tepuk tangan untuk Romo kita. Saya berteman dengan sangat banyak romo-romo di dalam dan luar negeri. Saya dulu sekeliling, saya dulu ikut menjatuhin Marcos dan menaikkan Cory Aquino bersama beberapa pastor dari Jogja dan Salatiga. Ada yang Kristen, ada yang Katolik. Saya temennya para pastor, saya ke Vatikan beberapa kali, terus saya punya teman-teman pastor di Delft, dekat dekat Den Haag di Belanda. Semua teman-teman saya, tidak berarti saya menjadi orang Kristen dan mereka juga tidak harus jadi orang Islam. Setiap orang memilih istrinya masing-masing. Tidak perlu diperbandingkan satu sama lain. Setiap orang yakin dengan keyakinannya masing-masing, tapi itu namanya keyakinan. Keyakinan sama kebenaran beda. Ngerti ora? Nek kebenaran ki sing ngerti mung Gusti Allah. Nek keyakinan, kowe mergo kowe ora ngerti bener sing piye tenane, kowe yakin. Ya ora? Kowe karo presiden ya ora ngerti, mulane kowe yakin wae, ngono lho. Sama Allah, sama istri, apa meneh wong wedok karo bojone sing lanang kuwi ya ora jane ora mudeng kuwi atine piye. Ning pokoknya yakin, percaya nek Kang Mas kae tresno karo aku, gitu ya. Jadi intinya pelajarannya, segala sesuatu yang engkau tidak, yang bisa kamu dekati dengan ilmu pengetahuan, pakailah ilmu. Tapi segala sesuatu yang engkau tidak bisa mencapainya dengan pengetahuan, pakailah iman atau kepercayaan. Itu ya, Mas, ya. Sama dengan tadi loh, saiki kowe dodolan, kowe saiki nge-Grab apa ngojek, gitu ya, Gojek ya. Kowe wis ngurusi sembarangi sing kowe iso, motore didandani, pelayanane ya kok gawe sing apik sak piturute, penguasaan jalan dan rute sudah kamu kuasai. Tapi kowe iso ora nentokke sedina iki dipesen wong pira? Nah, itu namanya takwa dan tawakal. Sing penting kowe takwa, kowe waspada karo penggaweanmu, semua diperbaiki. Piye carane wong seneng, konsumen seneng, kabeh wong percaya karo kowe. Ning kowe di dodolan dituku pira, kowe ngojek entuk wong nunggang pira, kowe ora ngerti. Nah, sing kowe ora ngerti nganggo tawakal. Tawakal itu artinya mewakilkan kepada Allah yang Maha mengerti segala sesuatu. Kowe duwe bojo wis rabi, iso metengi ora? Memastikan meteng iso ora? Aku iki entuk wong sambatan akeh banget iki sampun 6 tahun dereng meteng. Piye karepmu, tak kon ngetengi apa piye? Ah, sok ngoten niku aku lak bingung kadang-kadang. Jadi orang ada yang tidak sengaja malah meteng, ono sing disejo-sejo ben bengi malah ora meteng-meteng ya ono ya. Jadi kalau kita tidak bisa mengatasi, tidak bisa menjangkau, pakailah tawakal. Hidupmu bertakwa, waspada terus-menerus. Ya, ini bisa diperdalam banyak sekali, tapi kita waktunya tidak terlalu longgar. Sekarang kita mohon sangat respon dari Bapak-bapak, Pak Kapolsek tadi sudah, panjenengan belum, Pak Romo Bambang belum. Kalau perlu Romo Bambang nyanyi, kita iringi, tidak masalah. Boleh ndak sampean Jumatan pinjem gereja? Takon aku. Entuk ora? Boleh ndak saya, Pak Romo, saya pakai baju sampean misa nih kok, terus tak nggo jumuan, entuk ora? Ora ana masalah pakaian kok. Apa pakaian nganggo KTP agama titik dua lah ya ora. Lagu barang disilih ora apa-apa kok. Rumangsamu lagu padamu, lah lagu gereja to kuwi. Jenisnya lah lagu gereja to kuwi. Kalau lagu gereja ya ora ngono, sing ono ya lagu. Saiki coba. Coba Malam Kudus. Bib. Pak Bambang, nyuwun sewu, Malam Kudus. Yuk bareng-bareng nek sampean aja Malam Kudus. Malam Kudus ki kalimate Romo. Nek kowe kudu salatullah salamullah, ya ra? Romo Romo juga jangan salatullah salamullah, teneh dadi anak buah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu dengan istrinya masing-masing. Coba, Mas Bebit. Setelah itu panjenengan merespon dan mengeluarkan sesuatu. Nek lala lala ra apa-apa. Marang gunung suci sejati, bintangku gemerlap, juru selamat manusia yang datang untuk kita manusia, untuk tebus dunia. Untuk Terus, terus, terus. Gantian sampean, Selawat Badar. Salatullah Salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah Salamullah Salatullah Salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Sebelum saya memohon kepada Romo Bambang untuk memberi respon dan bersilaturahmi, saya tanya dulu ini, kalau ada ustadz, ada ahli fikih, ahli hadis, ahli syariat ingin ngomong mengenai kita lagu giliran sama Romo tadi itu hukumnya apa, monggo saya persilahkan. Apa kuwi makruh, apa haram, apa, monggo, bid'ah, apa sakarepmu. Monggo, lho, ini saya buka loh ya. Ojo engko ning YouTube gak lagi kowe, wah, lagi ngising ora karu-karuan kae. Saiki tak buka, monggo loh. Monggo loh. Ora apa-apa, monggo, ora masalah. Eh? Enak-enak baik. Coba sekarang dikit ya, Romo Bambang. Tadi kan itu cuman lagu, jadi sol la sol. Yo, apa sol ki haram? Digabung karo la haram ora? Sol la sol mi, terus re re si, ora ono masalah ta kuwi, padha karo padamu kuwi digawe lagu gereja lah, apik lho iku. Apik lho kuwi. Romo jajal digawe sesuk ben nesu Indonesia. Haleluya. Enggak, aku tak liwat. Yesus masuk Islam. Itu nesu engko. Ah, keguyan ya, Rama, ya? Keguyan. Tapi siapa di antara Anda yang tidak menghormati Nabi Isa? Kita semua takzim, menghormati dan mengagumi beliau, betul enggak? Kita hormati orang yang beliau hormati juga, gitu ya. Terus nomor loro, kalimatnya tadi juga menurut saya enggak ada loh yang salah-salah, yang kafir-kafir, ono. Nyuwun sewu, Romo, tadi kalimatnya apa sih kalau malam kudus salah kok? Apa kudune malam Demak ngono apa? Malam Demak. Ayo piye? Malam kudus ora salah toh? Terus napa, Romo? Sunyi senyap. Ayo men kaya kowe toh, sunyi senyap, nguyah nguyuh tok kae. Ora ndang wis, ndang wis. Terus Bintangku cemerlang loh, what's wrong with bintang cemerlang? Bintang kecil di langit yang hitam. Masa ana bintang kecil di langit yang biru? Nek biru awan-awan, ora ana bintang. Piye to ki lagu Indonesia ki? Sing medeni meneh Pak Kapolsek, sing medeni meneh Bu Ami-ami niku lho, wah, jan ngapusi tenan niku. Bu Ami-ami belalang kupu-kupu, siang makan nasi, kalau malam. Endi ana bayi mangan sego lho, endi? Nek mangan awak siang makan nasi, malam mimik cucu kuwi bapake. Aku cah cilik di Plekoto ya ta? Dan seterusnya. Jadi kayaknya kalimatnya tidak ada masalah kok. Misalnya kata haleluya, apa haram? Haleluya itu artinya apa, Romo? Allah Maha Besar. So Allahu Akbar toh kuwi. Terus salah ya apa? Ini disebut tasabbuh. Dalam hadis ada yang menyatakan waman tasyabbaha biqaumin fahuwa minhu, barang siapa menyerupai suatu kaum maka dia menjadi bagian dari dia. Lupa bahwa asbabul wurudnya dulu ada perkara tertentu yang spesial. Gitu loh. Tapi nek saiki nek tasabuh itu kok kowe menyerupai suatu kaum. Ya saiki piye? Saiki bedane Romo karo kowe apa? Kayak klambine ya padha karo kowe, kelonone padha, sing padha apa nih? Apa nek ana Romo nganggo klambi batik, aku nganggo batik, berarti aku njur dadi wong Katolik? Lah ya ora. Ki saya akeh sing pekok ngono kuwi lho. Ya ora apa-apa to ya. Wong salat ning gereja, saya pernah diundang romo-romo Katolik sekitar Jawa, Lampung dan Jawa Madura di Solo. Ya di Solo, di gereja Solo. Dan saya hampir seminggu saya di gereja itu dan sholatnya di situ, Jumatan ya di situ sama teman-teman. Saya undang masuk. Loh, tapi itu kan gereja. Loh, gereja kan bagi dia. Bagi saya ini kan gedung. Terus mboten, Mas? Allah mengatakan di mana saja kamu sholat itulah masjid. Jadi nek gereja, oh saiki ning di Amsterdam saya sholat di tempat yang dulunya gereja sekarang jadi masjid, isi ono altare kayak. Ya ora apa-apa toh. Loh, tapi kan ada patung Yesus. Loh, aku ora ngerti nek kuwi Yesus, aku ngerti nek kuwi recoy. Lah, itu kan tergantung anggapanmu masing-masing. Betul enggak, Mas? Wong saiki wong wedok sing ayu ki sing irunge bangir apa sing ora? Saiki ana cah wedok irunge apa nek ora bangir ki? Pesek. Nesu ora? Tersinggung ta nek cah wedok di Indonesia? Kuwi tersinggung mergo pesek kuwi elek, apa kowe tau krungu-krungu bahwa pesek kuwi elek? Apa kowe dhewe berpendapat nek pesek kuwi elek? Piye nek jebul wong lanang kuwi senengane irung pesek piye, ayo? Ana lho kuwi, Mas, ana lho wong lanang sing senengane wong wedok lemu banget ya ana. Ya tergantung nunggu, jadi tidak harus setiap pesek mesti elek, lemu mesti elek, ora. Gitu loh. Ana sing wong Freddie Mercury kae kan rada merongos. Ya ta? Untune kaya pacul loro ya ta? Tapi justru karena itu dia vokalnya luar biasa dan volume suaranya, timbrenya luar biasa. Apa nek merongos mesti elek? Gumantung, ana wong wedok sing nek ana merongos wih malah ngono kuwi. Iso ta? Oke ya, Romo sekarang mohon direspon. Ini persaudaraan dari teman-teman tulus. Tepuk tangan setulus-tulusnya sama untuk beliau. Oke. Romo, monggo Romo. Terima kasih, Cak Nun. Saya itu malu sebetulnya duduk di sini. Malu bukan berarti saya itu takut, tidak. Saya justru di sini merupakan suatu apa namanya, anugerah bagi ini pengalaman saya yang mungkin pertama dalam hidup saya. Betul. Di antara saudara-saudara saya, teman-teman saya ini semua jelas berbeda dengan saya. Saya diterima sebagai saudara. Itu sebuah suatu hal yang bagi saya dalam hati saya kok basa Jawane itu nyes gitu. Langka. Mboten wonten. Itu. Saya juga nanti akan saya bawa dalam umat atau dalam sesama umat saya di gereja bahwa umat Islam tidak seperti yang dibayangkan oleh mereka. Kemudian saya bersyukur pada Tuhan bahwa ini yang sebetulnya kita kehendaki. Baju saya berbeda, hati pun saya berbeda. Tapi secara hati dalam tulus ikhlas dalam hati yang paling dalam, saya betul tidak ada satupun terbesit saya mengatakan Anda semua itu musuh saya. Anda semua tetap sebagai saudara dari hati yang paling dalam. Semoga juga ada terbesit juga pada teman-teman saya yang ada di gereja nanti. Semua mengerti tentang keunikan kita masing-masing. Keluarbiasaan kita masing-masing. Semua sama. Saya tidak pernah merasa sebagai minoritas, tidak pernah merasa sebagai minoritas. Saya merasa bagian dari Anda semua. Itu tulus betul, saya tidak akan mengatakan nglomboni, tidak, merasa bahwa saya bagian dari. Maka saya keroyo-royo datang ke sini tadi, saya bingung masuk dari sana, dia melakukannya ke priwe. Kemudian kebetulan saudara saya dari teman dari FMLI menjemput, syukur alhamdulillah saya dijemput sampai di sini. Saya bersyukur kemudian saya bisa bertemu dengan Anda semua. Suatu saat kita juga akan bertemu lagi dalam suatu hal yang lain, mungkin akan lebih baik, dan mari kita tepuk tangan untuk diri kita masing-masing. Matur suwun. Romo, saya ingin tahadus binikmat, itu artinya kenikmatan kita omong-omongkan supaya lebih nikmat gitu ya. Pertama, rumusnya itu manusia tidak boleh dipersalahkan karena identitasnya. Opo dhek Cina njur kok salahke mergo Cinane, apa dhek Kristen kok salahke mergo Kristen, ora iso. Bahkan hukum juga tidak bisa mempersalahkan seseorang dengan identitasnya. Yang dipersalahkan adalah kelakuannya, misalnya maling, manipulasi, suap, peras, dan seterusnya gitu ya. Jadi ora apa, ora iso kowe nyalahke Romo Bambang mergo beliau Romo, ndak bisa. Nek Romo kuwi melakukan sesuatu yang sifatnya kriminal atau menyakiti orang dan sebagainya, baru yang salah adalah perilakunya itu. Meskipun akibatnya yang bersangkutan menjadi ikut terhukum karena dia yang melakukan. Jadi sekali lagi, Mas, ora iso kowe nyalahke wong Kristen mergo Kristene, ora iso nyalahke wong Cina mergo Cinane. Mereka juga tidak boleh menyalahkan orang Jawa karena Jawanya, tidak boleh menyalahkan orang Islam karena Islamnya. Nah, saya tidak piye-piye, tapi pokoknya kowe nglakoni apa ae sesuk munduh lho ya, aja lali lho ya, sesuk kowe ngunduh. Kowe nek melewati batas, kowe engko suatu hari iso kleru. Anakmu ya mesake, putumu ya mesake. Itu yang pertama. Jadi malam ini kita akrab, tidak ada masalah. Saiki nomor loro. Ono lho saiki, Pak Bambang, Romo Bambang, aliran Islam yang melarang orang Islam salaman sama orang yang bukan Islam itu ada. Waktu kita maiyahan di Condong Catur, itu ada aliran yang pokoknya kowe nek ora podo-podo Islam ora entuk. Bahkan ono malah sing luwih ekstrim. Nek ora podo alirane dhek Islam ora entuk. Kowe nek sembayang ning masjid dhek dipel. Nganti ngono kuwi lho, Romo. Jadi tapi di Kristiani ya ada yang gitu-gitu. Di Belanda sana ya ada yang gitu-gitu. Sekarang saiki coba kita tarik garis ke Nabi Muhammad. Nek kowe ora entuk serawung karo wong sing dudu wong Islam. Terus Kanjeng Nabi biyen lah Islam ijen. Ijen to dhek. Ijen plek njur ora entuk nyopo sapa-sapa, terus piye? Salaman karo Abu Jahal ora entuk, ngobrol ora entuk. Terus berdakwah piye carane? Apa yang namanya dakwah? Kamu berdakwah itu kan memanggil orang dari suatu hal ke hal yang lain, betul enggak? Itu namanya dakwah. Ya, yang kamu yakini sebagai kebenaran. Oke, kebenaran relatif dan masing-masing punya keyakinannya. Tapi masalahnya gini, nek kowe berdakwah kuwi, kowe marani wong sing durung bener apa sing wis bener? Gampangane ngono ya, secara universal. Berarti kalau kita dilarang bersalaman dan bergaul dengan orang yang belum benar, kamu tidak bisa berdakwah dong. Sama dengan kampanye politik. Ini kan lucu, Pak. Kalau ada kampanye Golkar, sing teko wong apa? Kok to kuwi? Wis Golkar kok dikampanye Golkar. Ya to kuwi. Kuwi ke zaman biyen lho, aku cilik ya ngono kuwi. Nganti saiki nek ana kampanye PDIP sing teko ya wong PDIP. Lah nggo ngapa kampanye? Kudune wong PDIP kampanye nang P3. P3 kampanye nang. Gerindra kampanye nang PKS, PKS kampanye nang PDIP, ngono kuwi kudune to. Nek panjenengan arep ngejak, wis rabi kok dilamar. Wis bojo kok dilamar. Ya nek arep ngerayu kan wong sing durung dadi, nek wis dadi bojo ya gari kok turoni kok dilamar. Wong dunya iki aneh-aneh tenan. Meng ngomong oh, Katolik. Wah, jan wis wis. Saya mau ngomong satu kata. Nggih. Kalau saya salah, lafal saya tolong diperbaiki. Hablul minallah, hablul minanas. Salah enggak? Hablun. Hablul. Ya. Hablul Hablun. Minallah, hablul minanas. Nggih. Itu pedoman saya. Itu. Saya sebagai orang Katolik selalu berpedoman pada dua kata itu. Saya dengan sesama, termasuk saudara-saudara semua sesama saya, dengan Allah, dengan Allah, itu adalah Tuhan saya. Itu aja. Ya. Upama rada salah lafate ya ora apa-apa, Romo. Ora masalah. Gusti Allah ki ora ngono-ngono kuwi. Wong Jawa ki ain ngain ya ora masalah. Asyhadu alla ilaha illallah, ngono kuwi ya ora masalah. Sing penting atine tenanan, perkara cangkem kuwi ya ana variasi macam-macam. Wong Arab nyanyi ilir-ilir nganggo ain kok. Ailir, ailir, ailir. Nah, ora. Jadi ndak apa-apa. Yang penting hatinya benar, pikirannya benar, perilakunya benar, arah kehidupannya benar gitu ya. Apa ya? Wis, apakah kalau beliau hablum minallah, hablum minas terus jadi wong Islam? Kita berpikirnya jangan resolusi rendah. Kabeh ki apa nek legi mesti gula? Nah, wong saiki ki angger legi diarani gula. Sik ta, sing legi ki akeh. Ya pelem barang, sing ora legi ming blembing wuluh. Krakatana kowe. Gitu ya. Oke, malam ini kita belajar keluasan dan Anda sudah yakin dengan Islammu, beliau yakin dengan Katolik.